Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa tabi'ihi wa jami'i min al-anbiya wal mursalin la fadhil sadati Nabi Bakr Muhammad Utsman wa baqiyati sahabah wa tabi'in wa la hadrati sadati Nabi Hanifah wa Malik bin Anas Muhammad Idris Asy-Syafi'i Muhammad bin Hanbal wa jami'il a'immatil mujtahidin wal fuqaha wal musannifin wal hufaz wal muhadditsin wal mufassirin wa hadrati sultanil awliya Syekh Abdul Qadir Jilani sultanil awliya Syekh Ahmad bin Hasan Asy-Syadzili wa al-Ghazali wa jami'il awliya al-arifin wa syuhada shalihin ridwanullahi alaihim ajma'in. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya hadratin jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minat wa ila hadrat ya masyayikhina wa ustadina wa mu'allimina wa ya Allah rahmatullahi wa ajma'in. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ba'du sallallahu alaihi wa sallam Syekh Muhammad Rawi wa usyri wa masyayikhi wa talamihi rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Liniyatul qabul wa bi barakatil Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Faqala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa madana bi asrarihi wa a'ada 'alaina min barakatihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Sirah An-Nabawiyah, sejarah Kanjeng Nabi. Namanya kitab Nurul Yaqin. Yang diajarkan di MI adalah khulaso, ringkasan dari Nurul Yaqin. Karena itu disebut khulasoh Nurul Yaqin. Nah, kita mencoba belajar sejarah Kanjeng Nabi sing rodok lengkap. Bismillahirrahmanirrahim. Dari muqaddimah ya. Muqaddimatul muallifi. Oh, karena muqaddimah nahmaduka dia. Ya. Nahmaduka itu muqaddimatul muallifi, pengantar dari penyusun. Nahmadu muji sapa kita kadhateng panjenengan ya manduh zat. Audhah ta kang menjelaskan sapa panjenengan. Lana maring kita diharokati audhah ta. Ngotok gak usah dimaknani, mungkin insyaallah iso.
nuduhno menjelaskan subulal hidayati ing pira-pira dalan pituduh. Jalan itu bukan satu tapi banyak. Subulal hidayah banyak jalan menuju Roma. Wazahta lan ngilangaken panjenengan ya Allah. Anbaso irina sanging peninggal ati kita, peninggal ati basoir basiro, ngilangaken ghisawatal ghawayati ing tutupe rupa sasar, kesasar yang yang disamakan dengan tutup, atine ketutup akhirnya kesasar. Hisawah tutup, al-ghawayah kesasar sing diumpamakan kaya tutup. Wa nusalli lan nyuwunaken tambahe rahmat sapa kita. Wa nusallimu lan nyuwunaken tambahe slamet sapa kita alaman ing atase wong zat ing atase rasul. Arsalta kang ngutus sapa panjenengan, arsalta ing man syahidan halih wong kang nyekseni, Kanjeng Nabi sebagai saksi. Wa mubasyiron lan wong kang aweh kabar bungah, bebungah. Mubasyiron bebungah, memberi kabar bungah. Wa nadhiron lan meden-medeni memberikan peringatan. Banyak ya syahidan, wa mubasyiron, wa nadhiron, wa da'iyan. Banyak jabatan Kanjeng Nabi. Wa da'iyan kang ngajak ilallahi maring Gusti Allah biidzni kelawan izine Allah. Kanjeng Nabi wasirajan lan lampu muniron kang madangi. Wasirajan Kanjeng Nabi sirajan muniro, lampu sing madangi. Wa alal ashabi lan ing atase pira-pira sahabate Kanjeng Nabi alladzina hajaru kang ninggal sapa ashab, hajaru al-autona ing tanah air, pindah dari Mekah menuju Madinah. Dunyane ditinggal kabeh, omahe tokone ditinggal kabeh, metu mek nggawa sangu titik sacukupe dienggo mangan ing dalan. Lapo meninggalkan tanah air ya batahuna halih nyumrih mencari sapa alladzina minallahi sang Gusti Allah al-fadla ing anugrah waridwana lan ing keridonan, waridwana lan ridonan. Wal ansori lan ing atas sahabat ansor alladzina awau kang melindungi, sebutan dari Allah. Al-ansor itu alladzina awaw wa nasaru. Ini Quran. Awaw kang melindungi sapa ansor, wa nasaru an nulung sapa ansor kepada Kanjeng Nabi dan kepada sahabat. Wa badanu lan berkorban, ngerahno. Wa badanu berkorban, dene ngurbanaken, menyerahno sapa ansor li'izazid dini krana mulyakaken agama. Izzun i'zaz, azza i'zaz, li'izazid dini. Insyaallah diharokati ini, insyaallah i'zaz kan biasa, aziz i'zaz, apalagi wis ngerti sorof ala yaqulu a'azza yu'izu i'zazan. Li'izazidini krana mulyakaken agama, menyerahkan ma ing barang jama'u kang padha ngumpulaken sapa ansor, duit hasil nyambut gawe dikurbankan. Wa malan barang iddakharu kang nyimpen, ditabung, disimpen, ditokno, dikurbanno. Iddakharu kang nyimpen sapa ansor. Amma ba'du, ini amma ba'du, anapun sakwise baca basmalah, hamdalah dan seterusnya.
Fayaqulu mengko dawuh sapa Muhammad Al-Khudari Ibnu, macane Ibnu sebab apa? Badal dari Muhammadun Al-Khudariyu Ibnul marhumi mudhaf ilaih mudhaf ilaih Asyaikhi sebab Ibn gose iya al-marhumi Asyaikhi Afif al-Bajuri kata Imam Khudari kuntu ana sapa ingsun iku ajidu nemu sapa ingsun saya merasa min nafsi ing dalam awak ingsun saya merasakan di dalam diri saya mundun nas'ati ing dalam nalikane pertumbuhan al-ula kang kawitan masa-masa remaja pertumbuhan yang pertama mundun nas'ati semenjak pertumbuhan al-ula kang pertama saya menemukan di dalam diri saya irtiyahan ing seneng irtiyah kepenak istirahah rohah tarawih irtiyah seneng ngalap kepenak artinya seneng boleh ngalap kepenak juga boleh merasa enak seneng liqiraati tawarikhis salifina maring maca sejarai wong sing dhisik-dhisik salifin wong sing dhisik sejarah orang-orang dulu ini Khudari ini Mesir belum lama saya merasa dalam diri saya kok seneng maca sejarah wong dhisik-dhisik wa qasasol ghabirina lan critane wong kang kliwat wong sing kliwat-kliwat dhisik-dhisik lan sing sawuse wong sing kliwat-kliwat wa ajidu lan nemu sapa ingsun ha ing qiraah li aklil insani untuk akale menungso untuk orang banyak nemu ahsana apa itu ahsana mim ya muhadzibin mim gak jelas ahsana muhadzibin oh iya saya melihat menemukan ing luwih bagusi pendidik buku sejarah adalah pendidik terbaik buku sejarah adalah guru terbaik ahsana muhadzibin ing luwih bagusi pendidik wa ansohi muallimin lan luwih nasehatine wong sing mulang jadi wong sing mulang itu kan memberi nasihat. Nah sejarah ini adalah muallim sing paling nasihati, guru yang paling memberi nasihat. Wa ansohi muallimin sejarah itu memberikan pelajaran, guru terbaik, penasehat terbaik. Wa kuntulan ono sapa ingsun iku aro ningali sapa ingsun fi tarikhi nabina ing dalam sejarah nabi kita alaihi salatu wassalamu wa malan barang-barang lakia kang tetemu apa ma hu ing kanjeng nabi min adza qaumi saking oleh nglarakno kaume kanjeng nabi khinama da'a nalikane ngajak sapa kanjeng nabi khinama da'a nalikane ngajak sapa hina tapi mamanya Saidah niku khinama da'a nalikane ngajak sapa nabi hum ing qaum il haqqi maring kebenaran wa'idhami sabrihi lan gedene sabare kanjeng nabi min adza qaumi wa'idhami sabrihi
lan gedene sabare Kanjeng Nabi hatta hajaro sehingga ninggal sapa Kanjeng Nabi meninggalkan autonahu ing tanah airi Kanjeng Nabi wabila daulan ing negrine Kanjeng Nabi. Saya menemukan melihat di dalam sejarah Kanjeng Nabi dan hal-hal wamalakiyah dan hal-hal yang ditemui oleh Kanjeng Nabi, apa itu gangguan, apa itu sabare Kanjeng Nabi sampai Kanjeng Nabi meninggalkan tanah airnya, menemukan a'zoma murabbin. Membaca sejarah Kanjeng Nabi, kata Khudori, saya melihat adalah a'zoma murabbin ing luwih agunge wong kang mendidik. Sejarah Kanjeng Nabi itu paling pendidik sing paling bagus, a'zoma murabbin li afkaril muslimina maring piro-piro pemikiran wong Islam. Jadi sejarah Kanjeng Nabi, contoh umpama ya, wong ngebom di Indonesia banyak bom bunuh diri. Deloken sejarah Kanjeng Nabi gak ngono. Kanjeng Nabi dilarakno kaya apa sampai muni ngene, mata nasrullah, kapan ya pertolongan Allah. Nah, kalau sudah kepepet nemen, ala inna nasrullahi qarib. Nah wis kepepet temen baru sambatan, ya Allah kapan ya pertolongan Allah, kok sampai kayak gini, sampai kayak gini. Kalau sudah sambatan seperti itu, kata Allah, ala ingat inna nasrullahi qarib, pertolongan Allah dekat. Islam di Indonesia luasa masian, tergantung kita, tidak ada gangguan sama sekali. Zaman PKI kurang apa nih? Belum apa-apa itu, belum apa-apa. Nes kepepet temenan, ala inna nasrullahi qarib. Jarene Indonesia ini wah bahaya iki, orang Islam dia ndak belum seberapa ini dibanding dengan Kanjeng Nabi. Karena itu sejarah Kanjeng Nabi adalah disebutkan a'zoma murabbin, pendidik sing paling agung untuk membina pemikiran orang Islam di afkaril muslimin. Fa innahu mengko satemene tarikh Kanjeng Nabi. Fa ini dirujui iki angel soalé. Fa innahu mengko satemene tarikh nabina iku ya dulu nuduhno apa tarikh hum ing muslimin alama nuduhno ing atase barang yajib kang wajib apa ittiba'uhu manut ma, apa ittiba'uhu manut ma, wa malan barang-barang ya zambo kang wajib apa ijtinabu ngedoi ma. Dengan sejarah itu kita tahu mana yang harus kita laksanakan, mana yang harus kita hindari. Apa ijtinabu ngedoi ma liyasudu, supaya dadi agung sapa muslimun. Liyasudu supaya dadi agung sapa muslimun, dadi pemimpin. Liyasudu dadi agung. Kama sada kaya dadi agung, kaya oleh mama apa jenenge Mas Daria. Kama sada kaya oleh dadi agung sapa sabiquhum pendahulune muslimin. Sapa sabiquhum pendahulune muslimin, niru. Jadi sejarah Kanjeng Nabi, atau kita membaca sejarah Mbah Wahab, sejarah Mbah Hasim, itu menarik sekali. Mengapa beliau jadi orang besar? Kama sada kaya oleh dadi agung sapa sabiquhum pendahulu-pendahulu muslimin. Wa khususan luweh-luweh khususe ma barang ya ta'alaku kang berhubungan apa ma, ya ta'alaku kang berhubungan apa ma bil hukami kelawan pira-pira hakim, penguasa bil hukami pira-pira hakim, penguasa hakim gubernur, min ijtidha bin nufusi, saking narik pira-pira jiwa
min sidafena nufusin narik ditarik berupa jiwa nafirati kang melayu biar terkendali jika melayu wa ta'lifi lan ngrukunno wa ta'lifi lan ngrukunno rukun apa jenenge ya rukun bainal qulubi antarane ati al mukhtalifati kang berselisih dengan membaca sejarah nanti hati orang-orang Islam sing macam-macam bisa bersatu maneh. Wa ta'lifi ini sejarah mungkin ditulis zaman perpecahan di Timur Tengah sesudah yaitu zaman akhir-akhir Bani Utsmani khalifah terakhir mari terus hancur Islam itu. Wa malan barang-barang ya ta'allaku kang berhubungan apa ma biku wadil jusi kelawan pemimpin tentara itu jenenge panglima ya. Kelawan pemimpin tentara. Pemimpin tentara kuwad itu qaid wong sing nuntun pemimpin. Biku wadil jusi kelawan pemimpin tentara. Min ta'lifir rijali saking mempersatukan tokoh-tokoh. Min ta'lifir rijali saking mempersatukan tokoh-tokoh. Ta'lif al-lafa tadi ngrukunno mempersatukan tokoh-tokoh. Wa ihkamil muaddati lan memperkokoh persiapan. Wa ihkamil muaddati lan memperkokoh persiapan, muatno persiapan. Hatta yatimah, jadi muaddat persiapan. Hatta yatimah sehingga sempurna lahum keduwene muslimin kita semua. Apa nasru pertolongan, menang. Apa nasru pertolongan sehingga menang. Ala atahim ngalahaken, ala iku ngalahno. Apa nasru pertolongan ala adaim ing atase ngalahno ing atase musuh muslimu. Seperti kita ini orang Islam Indonesia itu 87%. Kristen titik, Hindu titik. Mengapa kok kita dipermainkan? Ini kesalahan kita sendiri. Baca sejarah Kanjeng Nabi. Wa ma yata'allaqu wa malan barang-barang yata'allaqu berhubungan apa mabil ammati kelawan umum bil ammati kelawan umum min ittihadi qulubihim saking mempersatukan hatine ammah min ittihadi qulubihim sing mempersatukan hatine ammah wa sayruratihim lan dadine amah wa sayruratihim lan dadine amah dadi iku yadan tangan alaman ing atase wong siwahum saliyane amah. Bagaimana orang kebanyakan ini hatinya dipersatukan sehingga mereka menjadi tangan kepada tangan orang yang lain, saling tolong menolong. Alaman ing atase wong siwahum saliyane amah. Fakuntu mongko ana sapa ingsun iku ajidu nemu sapa ingsun. Mingkira atiha saking maca ma sejarah Kanjeng Nabi tarikh mang sejarah. Mingkira atiha sing maca tarikh sejarah ma boleh. Nemu irtiahan ing seneng kepenak adiman kang agung. Wa kana lan ana apa nafsi awak ingsun iku kasirom ma akeh banget. Iku kasirom ma akeh banget tak safu. Kok tak safu? Ose kok tak safu? Ta'assafa. Oh ngono. Rujuknya ngene nafsi. Ngono. Rujuknya nafsi itu.
Tak safu susah apa nafsi ngono. Muannas soalnya. Bahkan nafsi tak safu susah apa nafsi. Ala tarkil muslimina ing atase membiarkan wong Islam. Susah kalau orang Islam kita biarkan. Laha maring ma itu tareh. Laha maring ma tareh. Saya kata Imam Khudori susah kalau membiarkan orang Islam dari sejarah itu gak gelem, gak ngerti. Fakol lama ajidu mongko setitik banget nemu sapa ingsun. Fakol lama ajidu mongko setitik banget nemu sapa ingsun man ing wong harokati man ing wong yastaghilu kang ketumpul sapa man biha kelawan tarikh. Saya sedikit sekali menemukan orang yang mau belajar temenan tentang sejarah. Walakin ni tapi ni ingsun iku kuntu ana sapa ingsun iku ukodimu nyuguhaken sapa ingsun. Apa jenis saya sampaikan, saya sodorkan. Ukodimu nek panganan nyodorno, tapi kalau alasan ya kita sajikan apa kita sampaikan. Ukodimu nyampe akan sapa ingsun lahum maring muslimin al udhra ing alasan bitatwilil kutubi kelawan dawaaken pira-pira kitab. Bitatwilil kutubi kelawan dawaaken pira-pira kitab al muallafati kang den susun fi hadzal al muallafati kang den susun fi hadzal maudu'i dalam iki topik sejarah. Tapi saya mengajukan alasan banyak kitab-kitab ning dawa-dawa, tebal-tebal. Tebal-tebal. Ono pancen ono. Tebal-tebal iku. Falamma qadimtu mongko tetkalane teka sapa ingsun. Teka Madinatal Mansurati ing kota Mansurah. Madinatul Mansurati ing kota Mansurah. Kota Mansurah Mesir. Setelah saya datang ke kota Mansurah, jamaat mongko ngumpulaken ni ing ingsun apa an-nawadi unta kang pisah-pisah. Apa an-nawadi unta kang pisah-pisah? Apa maksudnya? Gak ada penjelasan. Ma'a Mahmud Bik sartane Mahmud Bik Salim Al-Qadhi kang dadi hakim. Mahmud Bik Salim Al-Qadhi kang dadi hakim Bimahkamatil Mansurah. Bimahkamatil Mansurati di pengadilan kota Mansurah. Bimahkamatil Mansurah di pengadilan kota Mansurah. Al-Mukhtaliyati kang campur. Unta kang pisah. Saya mengumpul apa ini kok saya tidak paham. Falamma qadim min Mansurah jama'atan al-nawati ma'a Mahmud bin Salim al-Qadim bi Mansurah al-Mukhtalithah. Fa wajadtu apa maksudnya ini? An-nawati unta kang pisah-pisah. Apa maksudnya ini? Fa wajadtu mongko nemu sapa ingsun minhu saking
minhu saking Mahmud bin Salim nemu ilman ing ilmu bidinihi kelawan agamane Mahmud taqifu kang mandek orang berhenti di situ belajar kepada Mahmud bik dunahu ing dalam arai Mahmud sapa sing mandek ngadeg belajar maksudnya mandek mondok ning ndi mandek apa sing taqifu fuhulur rijali pengarepe pira-pira tokoh belajar ke Mahmud bin Salim wa tata'akharu lan mundur an musabaqati saking balap ing Mahmud gak gelem nyalip Mahmud gak wani kalah alim an musabaqati saking balap Mahmud fihi ing dalem ilm sapa al abtalu piro-piro pahlawan sapa al abtalu piro-piro pahlawan batalun abtal piro-piro pahlawan jadi wong pinter-pinter tokoh-tokoh belajar kepada Mahmud gak wani nyalip gak wani itu namanya wa ta'akhur mundur faqallama tudahu setitik banget tudahu dijelasno apa masalah diniyatun kang bangsa agama illa wajadtu kejaba nemu sapa ingsun hu ing Mahmud semua masalah saya dapatkan Mahmud piye iku nemu mubarrizan halih wong kang jelasno fiha ing dalem ngene wajatu mubarrizan ing wong kang jelasno ing bukan halih ing wong kang jelasno ing tak delok Mahmud ene persoalan apapun beliau mampu menjelaskan fiha ing dalam masalah mufsihan tur cetha jelas mufsihan turun jelas anil jawabi sing jawabane anha saking masalah dia menjelaskan mufsihan menjelaskan anil jawabi anha saking masalah di jamak tu an-nawati untuk kang pisah-pisah ma'a Mahmud iki sing saya ndak paham ya. Jadi Mahmud ini hakim agung di Mahkamah Kota Mansurah. An-nawati untuk kang pisah-pisah. Saya ndak paham apa maksudnya ya. Amma ilmu anapun ilmune Mahmud amma ilmu anapun ilmune Mahmud bisiratir rasuli kelawan sejarah Kanjeng Rasul al akrami kang mulya sallallahu alaihi wasallam bagaimana pemahaman iku fa'indahu mongko ana sandinge Mahmud minha saking sirah sejarah al khobaru utawi khobar al yakinu kang yakin. Wah, penguasa sejarah yang akurat sekali, tidak bercampur dengan dongeng-dongeng sing tambah-tambahan. Al khobar yang yakin. Wa kuntulan ana sapa ingsun kathiron mah kelawan akeh banget iku asma'u. Wa kuntulan ana sapa ingsun kathiron mah kelawan akeh banget iku asma'u krungu sapa ingsun hu ing Mahmud. Ya tasawwaku bronto
halih bronto seneng sapa Mahmud. Bronto seneng banget seneng li amali siratin, li amali siratin maring ngamalaken sejarah kholiatin kang bersih, li amali siratin maring ngamalaken sejarah kholiatin kang bersih minal haswi saking minal haswi saking sisipan cerita-cerita sing enggak minal haswi saking sisipan pengisi banyak sejarah ditambah-tambahi wa taqidilan ruwet bundeli, wa taqidilan ruwet bundeli. Saya sering mendengarkan Mahmud, kata Khudori, senang sekali menyampaikan, mengamalkan sejarah, menyampaikan sejarah sing bersih tanpa campuran-campuran. Tantafi'u kang ngalap manfaat biha kelawan siroh. Tantafi'u kang ngalap manfaat biha kelawan siroh. Sopo sing ngalap manfaat? Ammatul muslimina, ammatul muslimina, akake wong Islam. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun, ya Allah, ya Allah, laqad wafaqa, temen kebetulan, temen metui sapa hadas sayyidu iki Gusti, wafaqa metui kebetulan ketemu, wafaqa metui sapa hadas sayyidu iki Sayyid Al Karimu, metuki ma ing barang fi nafsi kang ing dalem ati ingsun. Aku seneng maca sejarah. Orang ini, Mahmud ini luar biasa. Wah, cocok ya. Kebetulan sekali ketika berziarah ke kota Mansurah ketemu dengan Mahmud Salim Al-Qadi. Ma ing barang fi nafsi ing dalem awak ingsun. Walakin kuntu walakin nitapina ingsun iku kuntu ana sapa ingsun iku aroh ningali sapa ingsun fi azimati ing dalam keteguhan ingsun, azimah sejo kuat iku keteguhan ingsun, sejo ingsun boleh, tapi saya melihat keteguhan saya tak delok kusuron ing pendek, kusuron ing pendek antan fi dzirabatihi saking melaksanakan, tanfidz melaksanakan, tanfidiyah melaksanakan senengi Mahmud, bagaimana melaksanakan keinginan Mahmud ini, antan fi dzirabatihi saking melaksanakan senengi Mahmud, watat mimi umniyati, watat mimi umniyati lan nyampunaken pengarep-arepe atau cita-citane Mahmud, umniyah cita-cita. Fa innal maqama mongko sak temene, fa innal maqama mongko sak temene kedudukan iku azimun, agung. Wasubatuhu lan utawi pira-pira kaangele makom iku agama luwih agung. Kedudukan ingin menggapai menulis sejarah memang agung itu, kesulitannya luwih gede maneh. Walakin lam aro, tetapi ini orang ningali sapa ingsun, walakin lam aro, tapi ini orang ningali sapa ingsun min amri saking sesuatu, orang ningali badan ing payah, badan ing payah, orang ningali badan ing payah.
Kowe iku budan iki kowe badan iki. Kene budan ing harus kosek ning ngene. Kowe iku badan sing ngene harokate iki. Walakin lam aro tapi ini orang ningali sapa ingsun minal amri saking perkara iki menyusun sejarah orang ningali budan kok budan keharusan ini badan ing payah kok saya kok setuju badan ing payah karena badan ini sing situne budan keharusan saya tapi saya tidak melihat ini keharusan aktsaru min amani li amali hadzal kitab kok nek weku kok badan nek budan ngene nek budan kok saya setuju badan ing payah nek budan keharusan lakin lam aro tapi ini orang ningali sepen minal amri saking perkara iki nulis sejarah orang berpendapat budan ing keharusan iku nek budun tilko ama kuntu padha ae badan tilka ama kuntu asma'uhu padha ae pengertiane saya tidak melihat saya pendek sekali untuk melaksanakan tugas-tugas ini tapi saya tidak melihat hal yang payah atau budan ing keharusan budan ing keharusan tilko ama ing dalam arahe barang kuntu kang ana sapa ingsun iku asma'u krungu sapa ingsun hu ing ma min kibari rijalil mansurati saking pembesare tokoh-tokoh kota Mansurah kibar pembesar rijal tokoh-tokoh kibar pembesar tokoh-tokoh sing besar dari kota Mansurah fa innahu mongko sak temene kibari rijalil mansurah iku aksaru ngakehaken sapa kibar minal amani saking pira-pira cita-cita banyak sekali punya keinginan li amali hadzal kitabi untuk melaksanakan untuk ngamalaken iki kitab menulis kitab sejarah al-amimi min naf'i kang merata manfaati al-amimin naf'i kang merata manfaati al-jazil faidati kang agung faedai dimudhofkan al-jazilil faidati kang agung faedai fakumtu moko ngadeg sapa ingsun wis nekat lah mu'tamidan halih tetanggenan Allah ing atase Allah rojian halih ngarep-ngarep duwe saking Allah ngarep-ngarep ayyuafika yen to paring pitulung sapa Allah ni ing ingsun nulungi lima maring barang nulis sejarah ini fi kang iku ing dalem ma ridhahu utawi ridhone Allah fi kang iku ing dalem ma ridhahu utawi ridhone Allah wa wasaltu lan nyambung sapa ingsun as-sayra ing perjalanan as-sayra ing lumaku tak sambung bisura kelawan mlaku bengi siang malam tak sambung nulis hatta balagtu sehingga tumeka sapa ingsun almuna ing cita-cita kang den arep-arep faja'a mongko teka bihamdillah kelawan muji Allah apa sing teka sahlul munali
sahlul munali gampange merkoleh. Sahlul munali gampange merkoleh. Munali merkoleh. Alhamdulillah kata, ternyata mudah mendapatkan kemudahan. Azbal mauridi tawa banyune. Azbal mauridi tawa banyune, maurid banyu, air tawar. Ternyata alhamdulillah sing rasane wedi abot piye, ternyata Allah mempermudah. Nekat nulis salal munali azbal mauridi. Tantafiu kang ngalap manfaat bi kelawan tantafiu kang ngalap manfaat bi kelawan iki ngene ya. Faja'a mongko teka bihamdillah apa sahlul munali gampange merkoleh albal mauridi ngono lho. Ing ngono albal mauridi ing tawane banyu. Tantafiu kang ngalap manfaat bi kelawan albal maurid ngono. Tantafiu kang ngalap manfaat bi kelawan albal maurid sopal amat wong umum. Jadi ternyata gampang, alhamdulillah bisa selesai nulis ini sehingga bisa diambil manfaat oleh orang banyak. Sahlal munali azbal mauridi. Jadi datanglah kemudahan-kemudahan untuk mendapatkan tawone banyu, untuk mendapatkan air tawar. Wa tarji'u ilaihi, wa tarji'ulan kembali menjadi rujukan ilaihi maring albal maurid sapa al khassatu wong khusus. Sapa al khassatu wong khusus, wong sing pinter-pinter juga alhamdulillah membaca kitab ini. Waktu ana lan temen ana apa mauridi. Waktu lan temen ana apa mauridi nggon tumeka ingsun sumber di dalam penulisan ini. Fi ta'lifihi ing dalam menyusun albal maurid, menyusun kitab ini. Fi ta'lifin dalam menyusun kitab ini yaitu albal maurid sebagai air tawar mang iku al-Qur'ana Qur'an nggon tumeka di dalam menyusun kitab ini adalah Al-Qur'an as-syarifah wa sahihas sunnati lan hadis sahih mimma saing barang rawa kang riwayatno ing ma mimma saking hadis rawa kang ing ma sepal imamani imam loro Al-Bukhari wa Muslimun. Walam ukhrij lan orang ngetokno sapa ingsun indahuma ana sandingi Quran lan sunnah, tidak mengambil dari kitab lain selain Quran dan hadis illa fima kejaba ing dalam barang. Kalau terpaksa ayo ambil sejarah yang ambil kitab yang lain. La budda kang ora kena ora apa min tafhimil ibarati. Apa min tafhimil ibarati saking memahami ungkapan. Jadi kita ambilkan dari hadis-hadis yang lain walaupun bukan Bukhari Muslim. Fakana mongko ana iku yusa itu nulungini ing ingsun. Yusa itu nih ya. Apa syifa'u ngono. Fakana mongko ana iku yusa itu. Fakana mongko ana apa kelakuan iku yusa itu kelakuan kana tujuke iku. Iku yusa itu nulungini ing ingsun. Apa syifa'u kitab syifa. Apa syifa'u kitab syifa lil qadiyat kedune qadiyat
Dalam nulis ini kita mengambil sejarah dari yang disusun oleh Qadhiyat. Wasiroh lan kitab Asiroh, wasirotu lan kitab Asirotu. Apa itu? Al-Halbiyah, wasiroh wasiroh Al-Halbiyah ya, wasiroh lan sejarah. Oh, kitab sejarah, oh namanya kitab Sirah Al-Halbiyah. Ini Sirah Al-Halabiyah, macamnya halab itu kan susu ya, pewan halab susu. Sirah sejarah, kitab As-Sirah Al-Halabiyah. Wal Mawahibu lan kitab Mawahib Al-Laduniyah, wal Mawahibul Laduniyah lil Qastallani, itu Imam Al-Qastallani. Kitab Mawahibul Laduniyah yang disusun oleh Imam Al-Qastallani. Wa Ihya'u Ulumiddini lil Ghazali, ini kitab Ihya Ulumuddin lil Ghazali. Jadi mengambil kitab dari kitab Ihya Ulumuddin. Titik hadza ay ilzam hadza, hadza ay ilzam hadza, ay ilzam hadza, tetaplah ambil ini. Wa as'alu an yun supaya ingsun Allah taala min faidhi fadli saking loberi ku amber mengalirnya anugerah Allah. Min faidhi fadli saking loberi anugerah Allah. Nyuwun ayyuwaffiqa yen to paring pitulung sapa Allah, paring taufik apa iku aimmatana ing imam-imam kita, wa umaro analan pemimpin-pemimpin kita, lil iqtidai maring manut bisayidina. Saya mohon kepada Allah anugerah Allah, mudah-mudahan pemimpin kita diberi taufik manut bisayidina wa maulana kelawan Gusti kita wa maulana lan bendera kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ihya'i ma'alimi dini lan maring lil iqtida wa ihya'i lan maring bendera, ma'alim bendera, maring murid-murid bendera agamane Kanjeng Nabi. Pemimpin-pemimpin muga-muga menghidupkan bendera agamanya Kanjeng Nabi. Hatta yu'ayyadu sehingga diperkuat sapa mereka a'immah lan umara, diperkuat biruhin kelawan ruh min indillahi saking ngersane Allah, Roh Kudus dari Allah untuk memperkuat pemimpin-pemimpin dan imam-imam kita. Wa qad ana lan temen teko waktune, wa qad ana lan temen teko waktune apa an-nasra, ana apa nasra yen to mulai sapa kita fima ing dalam barang koso dena kang nejo sapa kita hu ing ma, mulai sejarah Kanjeng Nabi. Musta'inina halih nyuwun pitulung kabeh bihaulillahi kelawan rekodayane Allah. Fanaqulu mongko dawuh sapa kita an-nasabus syarif, an-nasabus syarif, mulai sejarah Kanjeng Nabi. An-nasabu tedak turun as-syarifu kang mulya, an-nasabu tedak turun as-syarifu kang mulya. As-sayyidu utawi Kanjeng Nabi sayyid, al-akramu kang luwih mulya, alladzi syurrifa kang dimulyakaken,
sapa nasu menungso surrifa kang dimulyakaken sapa nasu biwujude kelawan wujude as-sayyid Kanjeng Nabi Gusti sing mulya di mana manusia dimuliakan dengan kehadiran beliau iku Muhammadun ibnu Muhammad ibnu abdi salim mudhaf ilaih ibnu abdi nu abdi mudhaf ilaih abdi nu abdillahi ibnu abdillahi anak Abdullah min zaujihi saking pasangane saking bojone Abdullah Aminata rupane Aminah binti Wahbin ya anake binti Aminata ta kan mesti jer karena itu binti Wahbin karena badal dari Aminah binti Wahbin putrine Wahab Az-Zuhriyah ti min zaujihi Aminata Az-Zuhriyati Al-Qurasyiyati bangsa Quraisy dari jalur Zuhriyah min Bani Zuhrah bin Kilab min Quraisyin. Jadi Quraisy wah iki nanti mungkin di belakang nanti bisa paham. Sekarang berarti ngene, Quraisy dhuwur Quraisy iku anak putu-putune menjadi suku Quraisy. Suku Quraisy banyak cabang-cabangnya. Ada cabang Zuhriyah, ada cabang mana? Dari suku Quraisy juga itu. Najjariyah juga dari suku Quraisy. Jadi berkembang wakil menjadi kelompok-kelompok suku-suku kecil. Ibni Abdillah tadi Abdillah ibni ini sekarang ibni Abdul Muttalibi anake Abdul Muttalib min zaujihi saking bojone Abdul Muttalib Fatimah binti Amrin Al-Makhzumiyah Al-Qurasyiyah cabang Quraisy maneh ada Makhzumiyah. Makhzum dari Makhzum bin Yaqadha bin Murrah min Quraisyin. Jadi cucunya Quraisy. Terus menjadi suku tersendiri namanya Makhzumiyah. Juga dari Quraisy. Wa kana lan ana sapa Abdul Muttalib iku syaikhon syekh mu'azzaman kang agung diagungaken fi Quraisyin ing dalam Quraisy. Mbae Kanjeng Nabi Abdul Muttalib itu orang agung. Yasduruna kembali ay roja'a yasduruna ay roja'a yasduruna kembali sapa Quraisy anroyi saking pendapati Abdul Muttalib rujukan ya apa pendapati Abdul Muttalib akan diikuti fi muskilatihim ing dalam problematikanya ing dalam probleme Quraisy. Nah ini problem apa-apa fi muskilatihim dalam problem barang sing angel-angel namanya muskilat probleme Quraisy terus moro nanggone Abdul Muttalib jadi rujukan wa yuqaddimuna lan nyodoraken sapa Quraisy hu ing Abdul Muttalib nyodoraken fi muhimmatihim ing dalam pira-pira pentinge Quraisy hal-hal sing penting-penting disodorkan kepada Abdul Muttalib. Ya napa nih persoalannya tanya napa niki kula ngeten ya nyambut gawe napa tempat untuk bertanya tempat untuk rujuk yasduruna roja'a. Abdul Muttalib namanya Syaibah. Syaibah. Di sini tidak diterangkan. Di lain diterangkan. Abdul Muttalib jenenge Syaibah.
Lah Saibah anake sapa? Ibni Hasimin anake Hasim. Min zauji saking bojone Hasim Salma binti Amrin an-Najjariyah Najjar. Najjar minal Khazraj. Khazraj di Madinah. Najjar itu termasuk Khazraj. Khazraj di dalamnya ada Najjar. Khazraj Madinah. Makanya Madinah juga nyambung dengan Kanjeng Nabi. Kenapa? Ibune Kanjeng Nabi itu Aminah, itu ya Madinah. Terus mbah putrine bojone Hasim iku dari Najjariyah Al-Khazrajiyah. Khazraj ada cabang-cabang di bawahnya, ada Najjar macam-macam. Jadi Hasim duwe anak jenenge Saibah. Hasim meninggal. Hasim anak lanang meninggal. Duwe anak lanang jenenge Saibah. Akhirnya Saibah mang dijak ibune mulih nang Madinah. Dijak oleh Salma, dijak mulih nang Madinah. Oleh Salma, mergo mati, Hasim mati, anak jenenge Saibah dijak mulih nang Madinah. Bareng wis gede, disusul oleh Muthalib. Muthalib itu dulure Hasim. Hasim duwe dulur jenenge Muthalib, duwe adik jenenge Muthalib. Hasim duwe adik jenenge Muthalib. Lah Muthalib mang nyusul Saibah. Mergo anak lanang diperlukan, disusul ning Madinah. Dijak mulih. Saibah mang ganteng. Digonceng numpak unta glono dijak nang Mekah. Wong Mekah lho, sapa sing digonceng Hasim? Sapa sing digonceng Muthalib? Oh iku anake Hasim iku. Wong kono. Oh gak terus ora ngono. Saibah anake Hasim ora. Mergo digonceng Muthalib iku disebut Abdul Muthalib, kawulane Muthalib. Disebut Abdul Muthalib kawulane Muthalib, mergo Muthalib masih gonceng. Jadi Hasim duwe adik jeneng Muthalib. Hasim wafat, Saibah mang melok ibune, bareng gede disusul oleh Muthalib digonceng numpak unta. Wong Mekah ro sapa iku? Abdul Muthalib, hambane Muthalib. Akhirnya jenenge Abdul Muthalib. Sakjane jenenge Saibah. Ibn Abdi Manafin min zauji sang bojone Abdi Manaf Atikah binti Murrah As-Sulamiyah. Bukane harokate ngene iki. Ngene iki angel ngene iki. Mergo aku maca satunya Sulaim, ana sing maca Salim. Ana sing maca Sulaim, ana sing maca Salim. Iku mimbani Salim bin Mansur. Nek Salim ya Salamiyah. As-Salamiyah. Dibaca Salim bin Mansur ihda qabaili Qais bin Ailan bin Mudhar. Iki kudu ditulis. Wah iki wong Arab ngapal niki. Bin dari mana bin. Nek wong Indonesia gak ono. Suku mana wis gak ono. Kadang Mbah Buyute wis gak roh kok awake dhewe. Bapakmu sapa jenenge? Bapakmu sapa? Kadang gak roh. Oh, mbah kula jenenge ten. Lah bapak mbahmu sapa? Wah kirangan nggih. Mbah wis gak roh. Mbah Buyute wis gak roh wisan. Aku gelem takon, bapakmu jenenge sapa? Gak iso tak ketak lah.
Engko bapakku jenenge bapak sapa jenenge? Si Roh. Bapak jenenge Mbah kan ya. Jenenge sapa Roh. Lah bapak mbahmu sapa jenenge? Kirangan. Lho Mbah Buyute gak roh. Mbah Buyute gak roh. Lah iku kapan yang maca Fatihah Mbah Buyute gak roh. Saya nih jalur ibu, jalur Mbah Putri saya tidak tahu. Mbah Putri saya itu dari mana saya tidak tahu. Jadi putus usah gak roh. Ibnu Qusayyin, anake Qusay, min zauji Huyayyin, kose Hubayyin min zauji Hubayyin binti Khalil Tahalil binti Khulail Al-Khuza'ah angel ngene iki. Untung kowe kene harokate yang satunya. Binti Khulail. Khulail bukan Halil. Khulail. Ini makanya Salim ta Sulaim. Sing akeh ku Sulaim. Jeneng ya sing maring kan wong tuane. Enek Salam, ono Salam, ono mana apa? Salam. Ya kalian delok wong tuane. Wong tuane kuwi jeneng Salam apa Salam. Nah, iku makanya sing paham seperti itu adalah zaman biyen ulama-ulama hadis. Itu paham, oh iki Salam, iki Salam. Iku paham ulama-ulama biyen. Kita gak ono harakate ya angel ini. Sulaim apa Salim? Saya pernah baca Salim. Tapi biasanya Sulaim. Kok saya pernah baca kok Salim? Tapi terjemahan itu kan tidak bisa pakai pegangan. Terjemahan Salim bin min Bani Salim bin Mansur. Salamiyah. Akhulail Al-Khuzaiyah. Nah, Quraisy juga. Wa kana lan ono ila Qusayyin maring Qusayyi fil jahiliyah ing dalam zaman jahiliyah apa sing ana hijabatul baiti nyelamboni Ka'bah. Apa hijabatul baiti nyelamboni Ka'bah? Nyelamboni Ka'bah. Wasiqayatul haji lan ngombeni wong haji. Bagian nimbo, bagian biyen sumur ana panitiane. Hak nimbo banyu. Nang kene anggere omah enek sumure, enek sumbere. Mekah ora. Satu-satunya sumber ya Zam-zam. Lah sing berhak nimbo sapa? Qusayyi, disebut siqayatul haji. Wa amuhu lan aweh mangan haji. Al musamma kang diarani birrifadati kelawan nama rifadah, suguhan rifadah. Wan nadwati lan nadwah, wan nadwatu lan nadwah apa? Musyawarah. Wayate nadwah iku asyura musyawarah. La yatimu ora sempurna apa amrun sesuatu persoalan illa fi baiti kejaba ing dalam omahe Qusayyi. Illa fi baiti kejaba ing dalam omahe Qusayyi. Nomor 3. Nomor 4 wan liwa'u lan bendera, menyatakan perang dan damai. Wal liwa'u lan bendera.
La tu'odu ora ditaleni. Apa rayatun bendera ora ditaleni, tidak diputuskan. Li harbin krana perang, bendera untuk perang. Illa biadi kejaba kelawan tangan iku sayyi. Wis perang, bendera ditaleni, berangkat. Itu Qusayyi yang mengambil keputusan. Jadi Qusayyi punya hak berapa? Punya hak berapa? Berapa? 4. Siji hijabah. Nomor loro rifadah. Nomor telu nadwah. Nomor 4 al-liwa. Qusayyi ini belum selesai ya, Qusayyi ini duwe bojo jenenge Khubayyin binti Khulail Al-Khuzaiyah nomor 5. Mim Bani Khuza'ah bin Amr Ikhda Qabailikum bin Iyas bin Mudor bin Mudor. Wahum utawi Khuza'ah, Bani Khuza'ah di bawah itu ya. Harokatan wahum iku wahum. Jadi Mudor wahum ono ya. Kan nisor. Ono ya. Kita baca nisor. Khuza'ah, Bani Khuza'ah. Wahum utai Bani Khuza'ah dari keturunan Mudor. Iku alladzina kanu kang ono sapa Bani Khuza'ah iku yatawan launa nguasani al-baita ing Ka'bah qabla Quraisyin sadurunge wong Quraisy. Jadi begini, penguasa Mekah, penguasa Ka'bah, penguasa Mekah itu adalah Bani Khuza'ah. Bani Khuza'ah juga orang Quraisy. Bani Khuza'ah juga orang Quraisy ya. Bani Khuza'ah juga orang Quraisy. Mana Makhzum, Nujar, Khazraj orang keterangan. Insyaallah Bani Khuza'ah juga ini di tempat yang lain. Juga keturunan Ismail. Khuza'ah juga keturunan Nabi Ismail. Ngono keliru saya. Jadi Khuza'ah ini juga keturunan dari Nabi Ismail, tapi bukan suku Quraisy. Bukan suku Quraisy, tapi suku lain. Menguasai Mekah. Khuza'ah menguasai Mekah. Anak turunan Nabi Ismail juga, tapi bukan dari keturunan Quraisy. Sedangkan Qusayyi keturunan Quraisy, rabi oleh dari Khuza'ah. Baru wis gede akhirnya mengambil alih kekuasaan Mekah di tangan Bani Khuza'ah, diambil alih oleh siapa? Qusayyi yang keturunan Quraisy. Nah, Quraisy yang keturunan Nabi Ismail, tapi orang yang mulia-mulia, lebih mulia Quraisy daripada yang lain, daripada Bani Khuza'ah, lebih mulia Quraisy. Sehingga ketika Qusayyi mengambil alih kekuasaan Mekah, mendapatkan dukungan dari bangsa Arab, suku-suku Arab. Bener nek Qusayyi mengambil alih kekuasaan dari siapa tadi itu? Bani Khuza'ah. Kenapa? Sama-sama keturunan Nabi Ismail, tapi yang sama mang Qusayyi keturunan dari Quraisy. Kekuasaannya apa? 4 kekuasaannya. Siji hijabah, nyelamboni Ka'bah. Sampai sekarang itu hak nyelamboni Ka'bah sampai sekarang.
Jadi Qusay sampai ke bawah ada namanya Abduddar nanti. Oh nanti sampai sekarang keturunan dari ini. Hijabah yang kedua sikoyatul haji wa it'amuhu yang disebut ar-rifadah. Sing bagian nimbo nyediakno air, jaminan wong jamaah haji ono panitiane sapa di tangan Qusay bin Kilab. Panitiane itu penguasa Mekah, punya hak namanya rifadah. Terus punya juga musyawarah, jadi rumah namanya Darun Nadwah, rumah musyawarah. Di rumahnya Qusay bin Kilab. Semuanya diputuskan di situ. Yang keempat, al-liwa menyatakan perang atau damai, bendera. Walamma asrafa tatkalane wis parek. Alat sapa mang Qusay alal maut ing atase sedo. Sudah masa tua ja'ala mongko ndadekno sapa Qusay ha ing papat mang. Hak mang mengangkat putra mahkota fi yadi ahadi auladi ing dalam tangane salah sijine anake Qusay sing lanang-lanang. Rupane Abdiddar. Jenenge Abdiddar hamba rumah, hamba Ka'bah. Mungkin wis dipersiapkan oleh Qusay besok sing terus aku yo Abdiddar. Ngono kira-kira ngono. Sehingga 4 kekuasaan mau diserahkan pada Abdiddar. Lah anake kan 4 anake. Abdiddar. Jadi Qusay punya anak lanang 4 nih gak salah. Abdiddar, Abdi Manaf, nggo sing loro. Sing loro sapa? Abdiddar, Abdi Manaf. Iki. Lakin banu Abdi Manafin. Tetapi anak Abdi Manaf yo anake Qusay. Abdiddar yo anake Qusay. Abdiddar hamba Ka'bah, Abdi Manaf hambane berhala Manaf. Manaf kan berhala, Manat. Ajma'u sepakat, anak-anak Abdi Manaf sepakat. Sepakat ra'yaum ing pendapate Banu Abdi Manaf. Anak-anak Abdi Manaf gak setuju kok mosor kekuasaane kekno nang Pak D Abdiddar. Sepakat ala yatruku ing atase ora ninggal, tidak membiarkan sapa Bani Abdi Manaf. Ala yatruku yen ora ninggal sapa Bani Abdi Manaf, tidak membiarkan Bani Ammihim ing anak-anake pamane dulure bapake namanya Pak D. Abdiddar ya Abdiddar. Tapi anak-anak Abdi Manaf tidak membiarkan rencana Mbae tadi. Mosok kabeh kekuasaan akan diberikan pada Abdiddar saanake. Tidak membiarkan Bani Ammihim ing anake pamane Abdi Manaf rupane Abdiddar tidak membiarkan yastaksiruna monopoli menguasai sendiri sapa Bani Abdiddar atau awalati Abdiddar bihadil mafakhiri ing iki kemegahan pangkat apa jenengmu tadi hijabah. Itu jabatan terhormat nyelamboni Ka'bah, sing bagian jahit, bagian nyulam, bagian sampai nyelamboni terhormat, sing bagian ngatur suguhan haji terhormat. Tidak membiarkan semua itu dikuasai oleh Bani Abdiddar. Wakadalan meh iku yufdi nekaaken opal amru persoalan ini, rebutan jabatan ini opal amru persoalan ilal kita maring perang. Laula antadaroka, laula masuk pada antadaroka berarti takwil masdar. Laula idrokuha, laula antadaroka lamono ora ono utawi oleh nyusuli
apa al-amru persoalan oleh nyusuli apa al-amru persoalan ukola al-fariqo ini ing wong akale pira-pira akale dua kelompok. Wong akale dua kelompok. Akhirnya sadar anake Bani Amihim, Bani Abdiddar karo Bani Abdi Manaf sing pinter-pinter sadar iki nek perangan ajur kabeh. Gak oleh apa-apa karo nek tukaran wis gak oleh apa-apa karo wis gak oleh wis damai ngono. Fa tau mongko maringaken sapa Bani Abdiddar. Ya wis, tidak semuanya dikuasai oleh Bani Abdiddar. Oleh Abdiddar. Ngwai Bani Abdi Manaf ning Bani Abdi Manaf asikoyata wa rifadata ing sikoyah dan rifadah. Sikoyah ngombeni rifadah nyugui. Apa itu? Oh ngono. Jadi akhirnya apa? Mbah Kanjeng Nabi Mbah Buyute namanya Abdi Manaf punya hak sikoyah dan rifadah. Punya satu hak yaitu sikoyah tadi itu atau rifadah tadi itu. Punya satu hak. Yang tiga tetap dikuasai oleh Abdiddar yaitu al-liwa, hijabah, fadamata mongko langgeng apa sikoyah warifadah. Sikoyah ngombeni rifadah nyugui fihim ing dalem Bani Abdi Manaf sampai turun temurun ganti termasuk baik Kanjeng Nabi keturunan Abdi Manaf. Keturunan Abdi Manaf bukan keturunan Abdiddar, bukan. Kanjeng Nabi keturunan Abdi Manaf. Ila anin tahata tumeka yen to tumeka intahata tumeka sampai yen to tumeka apa sikoyah lan rifadah lil Abbasi ibn Abdul Muthalib maring Abbas bin Abdul Muthalib. Kanjeng Nabi hijrah ning Madinah. Abbas masih belum Islam. Punya kekuasaan apa? Rifadah. Musim haji sing berperan adalah sikoyah dan rifadah ini. Ini musim haji sehingga Abbas menjadi orang tokoh. Kenapa? Menguasai panitia haji. Ketua panitia haji kan sing paling berperan kan sikoyah dan rifadah. Summa apa itu? Libanihi mongko nuli maring anake Abbas. Mimba di sawuse Abbas. Jadi sampai sampai kapan itu? Sekarang sudah haknya kerajaan. Kalau sekarang haknya kerajaan. Mungkin anak-anaknya Abbas masih diikutkan. Mungkin. Amal hijabah. Nah, mana? Oh ini dawa iki. Satu alinea misalnya. Amal hijabatu anapun utawi hak hijabah nyelamboni Ka'bah. Iku fabakiat mongkol tetep apa hijabah biati Bani Abdiddar di tangan Bani Abdiddar. Wa aqarra lan netepaken ha ing hijabah. Wa aqarra lan netepaken ha ing hijabah lahum untuk Bani Abdiddar. Apa syarat Al-Quran menetapkan ketika Kanjeng Nabi menguasai Mekah, menaklukkan Mekah, Kanjeng Nabi mau masuk Ka'bah. Sing bagian nyelamboni sapa? Sing gawa kuncine Ka'bah sapa? Nah, tetap sampai itu Kanjeng Nabi terus ambil ngongkon Sayyidina Ali jukun kuncine Ka'bah diambil oleh Sayyidina Ali. Di tangan siapa ya? Di tangan Utsman bin Tolhah kalau tidak salah.
Utsman bin Thalhah kira-kira. Itu aku sih saya endi. Nduk sapa iku? Diambil oleh Sayyidina Ali kuncine Ka'bah. Terus Ka'bah dibuka. Mari Kanjeng Nabi salat metu dikunci maneh oleh Sayyidina Ali, kuncine disak oleh Sayyidina Ali. Lah sing nggawa kunci kan masih kafir. Sing asli mang lapor nang Kanjeng Nabi Muhammad, kunci ini lho digawa Ali, gak oleh tak jaluk. Akhirnya turun ayat apa itu? Apa itu? Ayat itu. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah perintah berikan amanah itu kepada yang berhak. Turun ayat Al-Qur'an ini. Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh, Ali, serahkan kunci itu kepada yang pegang dari walaupun kafir itu yang berhak. Ini Qur'ane, innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Dengan adanya ayat itu langsung sing nggawa kunci masuk Islam. Nggawa kunci sampai sekarang. Hijabah sing nyelamboni ya sampai sekarang. Sampai sekarang itu masih tetap. Wahum utawi, jadi ilal an sampai sekarang. Wahum utawi tabadu Bani Abdiddar iku Banu Syaibata anake Syaibah. Anake Syaibah bin Utsman bin Abi Thalhah bin Abdul Aziz bin Utsman bin Abdiddar. Syaibah bin Utsman bin Abi Thalhah bin Abdul Aziz bin Utsman bin Abdiddar. Ini Kanjeng Nabi bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hasim bin Abdi Manaf. Abdi Manaf iki sing duluran Abdiddar. Ini sampai sekarang Banu Syaibah menguasai serambu Ka'bah, sing bagian nyelambone Ka'bah, kunci Ka'bah. Keliru saya. Jane serambu karo kunci padha. Sing bagian nggawa kunci Ka'bah, juru kunci Ka'bah. Itu sampai sekarang anak cucu dari Syaibah. Mbuh saiki sapa jenenge? 20 tahun yang lalu namanya Adnan atau 10 tahun yang lalu. Koreksi sih, sekitar tahun 2000 apa 2005 apa 2008 itu juru kunci Ka'bah datang ke Mojokerto, diundang oleh wali kota Mojokerto pengantenan. Jadi wali kota Mojokerto mantu ngundang juru kunci Ka'bah. Saya baca di surat kabar, mosok rek wali kota Mojokerto ngundang juru kunci Ka'bah. Begitu pas hari H datang, tak delok jenenge sapa? Adnan As-Syaibi. Namanya Adnan As-Syaibi. Oh, masih keturunan Syaibah. Ini Banu Syaibah. Jadi sing pegang kunci Ka'bah dan hijabah bagian nyelambone Ka'bah itu anak turune Syaibah. Sehingga namanya Adnan As-Syaibi. Datang ke Mojokerto. Tahun piro biyen Bu, saya baca surat kabar. Sebelum masih waktu ngundang, saya baca di surat kabar apa temenan, tiba pas mantu teko temenan namanya Adnan As-Syaibi. Oh, keturunan Syaibah. Ini Banu Syaibah sampai sekarang. Wa man liwa anapun utawi bendera iku fadama mongko langgeng apa liwa. Iku fatama mongko langgeng apa liwak fihim ing dalem Banu Syaibah hatta abtola sehingga batalnahu ing al-liwa so apa al-islamu Islam. Sekarang di al-liwa di tangan khalifah, bukan di tangan Banu Syaibah. Al-liwa perang, bendera menyatakan damai itu di tangan khalifah. Wa ja'ala lan dadekno apa Islam hu ing al-liwa ang ilwa didadekno hakon ing hak lil khalifati kedune khalifah alal muslimina ing atase wong Islam. Khalifah menguasai wong Islam, itu namanya khalifah alal muslimin. Apa iku? Ya dummu ya do'u ngono ya. Ya do'u gak jelas. Nyeleh sapa khalifah hu ing al-liwa jenderal sapa sing diangkat oleh
khalifah fiman ing dalem wong hu ing aliwa fiman ing dalem wong yaro kang ningali sapa khalifah hu ing man yaro kang ningali sapa khalifah hu ing man den tingali solihan ingkang patut lahu maring aliwa yaitu jenderal dihapus oleh Islam menjadi haknya khalifah. Wa kadzalan kaya mengkono aliwa an-nadwatu utawi nadwah juga hak musyawarah bukan lagi di Banu Abdiddar tapi hak musyawarah di kalangan adalah di tangan khalifah. Wa Qusayyu iku ibnu Kilabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Bismillahirrahmanirrahim. Libarakatim wadinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.